Rahayu sagung dumadi kalih saya ngerubeda cinaketaken dhateng ing karahayun. Amit-amit pasampaliman Nabib tinebihna saking Tolak Sari cinaketaken dhateng ing karahayun. Ngaturaken kamilujengan sugeng dalu namo buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kebajikan. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang pisan saking Ratah Boyolali. Ingkang satu kinurmatan dumateng para sepuh, pini sepuh, aji sepuh, soka sepuhan ingkang sampun mambek brata lan pono dhateng sekalining pamawas. Ingkang tuhu kita bekteni langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Sutar sakaliyan garwa ingkang tuhu kinurmatan. Ing mriki saderengipun kula aturaken menapa ingkang saged kula aturaken. Kula minangkani pranata adicara ingkang badhe ngaturaken titilaksana adicara pahargyan pasrah panampi ing titi kalodhangan dalu niki para dene runtute ngadicara pasrah panampi ing dalu niki badhe kula waos setunggal mbaka setunggal nun nggih adicara ingkang sepisan nggih menika atur pasrah saking pangombyong kadang pisan saking tlatah Boyolali ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Bapa Sabarna. Menika atur pasrahipun saking kadang pisan nggih menika panjenenganipun Bapak Gita Purnomo lan Ibu Sukarni ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Bapa Subarna. Parandening atur panampinipun saking panjenenganipun Bapa Satar sakaliyan garwa ingkang badhe dipun sarani panjenenganipun Bapa Rumadi. Ndungkap adicara ingkang sepisanan menika inggih adicara pasrah saking kadang pisan saking tlatah Boyolali aturipun saking panjenenganipun Bapak Gita Purnama Ibu Sukarni ingkang badhe dipun sarani panjenenganipun Bapak Subarno Titi Sasana tumawana sumawana wekdal tumunten kula aturaken sawetahipun dumateng panjenenganipun ingkang katuran. Monggo.